serak uwes uwes menyukan kumetes tapi sepsingan ku nangis wong sing tak tresnani tekan ingat lagi aku suang jroning uripku yen ora ono sliramu sumbilire angin tansah butut aku rasa kang tak empat agawe loro dadaku lewat tembang kangen muka bisa dadi tombo kangen iki nandang nguyung rino wengi. Wontening Erli, wontening Ambar,
Wonten Lailia. Lailia. Talia. Ono cak IKN Nusantara. Ojo ojo ento jadi kayak Ika Wisan ya. IKN Nusantara. Tepuk tangan dulu dong Bapak Ibu. Alhamdulillah luar biasa. Kula kepengin takon dhisik. Salam sih, salam. Ya salam sih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Lagu ini pertama kan Tembang Kangen. Tembang Kangen. Ayo aku pengin takon karo penonton. Tombone kangen iku apa? Oh, campur sari, ayo. Sak juta, ayo. Masuk, ayo liane. Tombone kangen apa ayo? Hei. Liane. Oh mari campur sarinya ketemu. Saya ganti aku. Buarimbi, ya takon. Sama? Takon. Buarimbi. Buarimbi. Tombone kangen iku napa, Bu? Oh ketemu. Ku saking enak, ku kangen ambek pacare ngemuat, ngir-ngir bu. Ngir-ngir bu, kok awulap ibu ini baik. Tadi tombol kangen ku ketemu. Ketemu dong, ini TVRI Jawa Timur. Campur sari tambah nih. Ati. Tepuk tangan penonton. Ya wes yuk. Iki bareng karo kocok-kocok campur sari Sabrang Etnik Band Sidoarjo. Niki dipimpin karo Mbak Ayu Ambar Wiranti SSN ya nggih mangke wonten Erlidia wonten Talia wonten ing Ambar Wiranti lan wonten Cak N Nusantara ya wis ayo langsung ya lagune mau mari tombo Tembang Kangen saya kono ireng manis iki ana ning Erlidia nggih lanjut Citra Tiga ning Ambar Wiranti sesarengan campur sari tambahane ati TVRI Jawa Timur. Irang manis.
ireng manise. Ngukir jenengku mbok patrineng jero atimu, yen eling biyen karo janjimu, tresnamu mung siji yo aku. Ning opo saiki kowe
Tepuk tangannya mana dulu? Wis, jan meriah pokoke sampe ndi. Nggih. Pak Kasipan. Wah, ada. Iku ketua Pak Kasipan iku. Sing di Pak Kasipan. Iku wong cilik wonge. Kasipan. Iya, itu ketuae paguyuban guyub rukun. Ya, tepuk tangan guyub rukun. Tepuk tangan. Luar biasa. Pokoke aja lali setiap ono. Setiap pokoke ya, Cak ya. Syarat ya kudu hadir ya. Pakaiane delon, pakaiane. Oh ya rompi ya yo selendangan yo. Dilon sampean terus sing pojok kok. Apa? Kasimen. Arek kari. Gak kaya awakmu. Pakaiane ini mbak aku. Lha apa? Bukti ini aku gawe coklat malah coklat. Nih, jenenge ae awak dhewe iki pasangan sing piye ngono kok? Pasangan idiot. Pasangan idiot. Aja ngono ta. Ideal ideal. Iya, awak dhewe kan serasi. Serasi. Dadi lek maca apa-apa ku kudu padha. Ngono ya, supaya kelihatannya itu matching. Iya, Tapi lho Cak, sampean masih yo maca oyo opo, mbok rapek-rapekno piye tetep kalah bijaran. Gak enak ya, masa aku kalah ambil jaran? Kalah ambil jaran. Buktinya apa? Buktinya ya, jaran yang gawe kocomoto. Oh. Gawe sabuk. Sabuan, kocomoto. Sepatuan, jaran lho sepatuan, Cak. Yeah. Sampai nopo. Tapi kan gak ada yang situ kan. Apa? Jaran itu kocomotoan. Sabuan. Jelas. Sepatuan. Sabuan, sepatuan. Tapi gak katoan. Kan tuh men. Le. Apa? Oleh gak katoan ku mergo ongkep. Oh jenak-enak ngibar jaran, kocomotoan, sabuan, sepatuan. Le, rungokno. Aku ki mau ya, obo mlebu masuk tangane TVRI. Ya bleng. Kono mang pak security ku ngomong nang aku. Ya, pesen. Anu neng, tolong ya meneh sampean sampekno nangane Cak Pendi. Lah napa pak? Nek EKT-ne budal ku mbok kon ngrapekno brengos iki, iki dicukur, dinteki dikon ngenteki. Tampilane iki apa? Alis-alis dinteki. Iki dinteki kabeh. Ku lak protes kabeh iki yo ngawur kon iku. Mergo nang ngarep kancine sampean yo kleru, nduk ngarep yo wis ditulisi ngono lho. Tulisane apa? Gajalah kebersihan. Sampean gak bersih blas kok. Apa? Gajalah kebersihan. Nduk ngarep pintu mah lho. Oh, mripat iku bitor. Duduk gajalah. Kenapa? Jalagah. Jalagah kebersihan. Oh, kono. Wong iki ben bersih kabeh ngono. Ngono lho. Jagalah kebersihan. Ka iso ngomong jagalah, Cak. Oh, sing berlaku ditulis Bang, buanglah tempat di sampah yang telah disediakan. Kan karo kon. Buanglah tempat di sampah yang telah disediakan. Noh. Nah kok mesle? Ya sih itu. Ikan idam sari ya. Idam sari kena talia. Nggih, yeah. Wonten damar opo lilin? Ning ambar. Iki ambar apa ambyar? Ambyar wiranti. Gak mesti kok, iki wis kadung ambyar wae yoan. Ning ambar wiranti. Ana simpang 5 ninggal janji ning Erli. Sesarengan campur sari tambahane ati TVRI Jawa Timur.
ombane ati. Joget sarang-sarang nggih, Pak Bu. Guyub rukun. Mekar ing wayang.
Tepuk tangannya. Tetap semangat ye. Semangat. Hiburan itu membuat kita menjadi fresh. Betul. Iya. Dari dikala suntruk ngono ya, pikiran pusing, mikir blonjo, mikir ekonomi, mikir keluarga, nek ndelok campur sari insyaallah wae seger. Wah. Amin. Pokoke lek ndelok campur sari iki wis lali sak sembarang kalire. Pokoke. Nah. Saiki lali kok eling. Kok eling nang omah apa ya? Dada kumat nang omah kono gak apa-apa. Lu aku eling berarti, Cak. Eling apa? Eling aku ngene iki. Eling apa? Aku eling nek kudu arep pencet aku, Cak. Wah, iki bahaya iki. Kan kumpul aku pura kumpulan gak sih? Yo bareng sampe niku muandi e. Wis kepengin pencet ya padahal gak demok blas aku ya. Ora sih, Cak. Wis ngomong aku sejarene aku apa golekno pencet ngono. Kan iki lek kepengin poh, kepengin mangga, pengen pelem, pelembungan ya. Pelembuan. Wis sejarene ngomongno pencet. Iya, sing ngomong campur sari ae. Iya. Aku seneng lagu sini ambar lho. Ambar apa titin. Nah. Buyar apa kawin. Nah. Ambar apa rebi. Terus buyar apa rapi. Buyar apa rapi, Mbar? ini ngomong rapi, ojo ngomong mbak Ambar. Ambe sapa? Iki lho, kanggo ngelilak ke kue. Ngelilak ke kue, takono karo Thalia. Iya, temen. Sing roh ya wis mek Thalia to. Oke, dilanjut Lilo. Iki takono yoan, Lilo ku. Takono Lilo, sing roh sapa Lilo ku? IKN Nusantara. Sesarangan campur sari tambahannya di TVRI Jawa Timur. Thank you.
sabrang. Sen lintang rembulan cari nitris no mumung kanggo aku wes nganti telung ketiko nanging sliramu ora kirim warto bareng saiki wes kowe malah gandeng wanita liya ora nyono ora ngira kowe medhot taline asmara tresna tukang jroning ati nanging aku
bisa ngoncati lilo atiku wesilo senadian batinku keloro-loro nanging aku ragu tepuk tangannya mana? Yes, pakai lengan lagi lilo, kak lilo ya kudu lilo. Kudu lilo. Kudu lilo berpisah sementara. Kudu lilo, okay. Nah, tapi neng, supaya dulu-dulu gak kangen karo campur dari cabrang ngatis band, bikin lagu tombok kangen, dinyanyi lo bareng-bareng. Mau bareng-bareng. Penonton bisa melok nyanyi bareng ya. Bareng, monggo. Nah, bareng Mbak Ambar, Mbak Erli, karo Mbak Talia, ya. Karo Cak N Nusantara. Yang jelas tetap semangat ya. Tua itu pasti, sehat adalah pilihan. Salam budaya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tombo kangen monggo. Sabrang. Rukun seneng.